luar biasa. Udah lama tidak jumpa. Ngaturaken wilujeng dalu selamat malam Mbak Rinvi. Anu miki mie Mas Deni ya. Wes sampun nggih mie. Sampun wilujeng dalu Mas Akbar. Wilujeng dalu selamat malam Mbak Rinvi. Selamat malam Masya Allah. Kita belum minal aizin wal faizin loh. Oh nggih, secara resmi begitu ya. Lewat Lo monggo berjabat tangan. oh berjabat tangan. Lho ya no. Biar Amit afdol. yo Mas, amit yo. Nggih. Walaupun panjenengan kali kula menika sejarang serawung gitu. Ketemu baru 2 kali toh. 2 kali ini. Ning tidak ada salahnya lamun to awake dhewe berjabat tangan. Betul sekali. Minal aizin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Sehat nggih Mas Akbar? Sehat panjenengan Mbak Rinvi sehat menapa mboten? Alhamdulillah sehat lahir batin. Alhamdulillah niki wau bidal saking dalem jam pinten? Tadi budalnya itu jam iya. 7. Oh jam 7. Iya. Perjalanan berapa menit, berapa jam, berapa abad? 3 jam. Oh 3 jam. Sak macete 3 jam setengah. Nyuwun sewu Mbak Rinvi menika asli pundi to kok kula supe radana? Dari Tulungagung. Tulungagung Kota CT. Heeh. Kota Senterewe. Kota Sentekere. Niki Astabrata cah Senterewe sedaya. Lho. Heeh ta Mas? Lho, dengan pripun niki wah jane Oh, nyenterewe. Masya Allah. Wonten sing nabuh senterewe, wonten sing nyeleng. Lho, ini sing nyeleng dhewe. Nyeleng barang. Ana sing ngepang, wis akeh. Ana sing mecut. Sing mecut. Niku lah sing kipas-kipas niku. Bapakne sing ndi Mas? Niku lho sing kipas. Lah niku lho. Lah niku pecut. Nah, maksudnya tahu dihukum cambuk. Panjenengan nggih biasane mengisi di acara Senterewe ngaten, Mbak? Ya, Senterewe, Kepangan, Kediri juga. Oh, nek tapi Kediri sama Tulungagung itu beda versi ya? Ya, sangat Jaranannya beda gagrak. Betul. Nek Senterewe kan jaranannya kecil seperti ini. Ndi kuwi? Dijel to, dicekel to. Cekel bareng. Nah, ngono lho. Ini kecil seperti ini ya. Iya. Kalau pesan ini bisa langsung hubungi saya. Lha wong Ya promosi bareng loh. wong niki adol sedaya lho, Mbak. Oh, toh? Jenengan nek tawa niku berarti nyanyi kanca-kanca. Oke. Ning kula ndelok Kita status. sesama seni tidak tersaing-saingan, Mas. Oh, nggak boleh ya. Jadi kita saling mendukung satu sama lain. Ya, wingi Saling delok- mensupport. Wingi ndelok statusnya sing beduk nggih upload caplokan bareng lho. Kaya dolanan kenean aku ya. Luar Iki sing biasa. bagian ganong sing mana ini? Loh, niki saged ganong sedaya. Wah, iya toh. Dengan tuh ngawur mawon, foto ngawur, dumuk, plek. Berarti kok kudu dijajal satu-satu. Penting aja sing nika lho nggih. Sing mana? Masih gambang aja. Mboten. Nggih. Niki Niku pun paripurna. lho lho. Maksudnya dari dunia jaranan. Niki sesepuh ya. Sesepuh asepe Oh, iki ampun. bapak. Nggih. Sampean kok ngono to, Mas? Nggih niku pepunden mriki. Oh, asli dari sini. Asli dari Nganjuk ya. Oh, Jenengan Masya sadurunge Allah. nembang, yalah ayo salam-salam dulu karo iya. para penuntun. Saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Inggih, ngaturaken wilujeng dalu selamat malam kagem warga desa pundi? Dusun Tampang, Dusun Tampang, Wilangan. Wilangan Kabupaten Nganjuk. Masya Allah, ini di rumahnya Bapak sinten Mas Akbar? Lho mosok durung apal. Aku mengerti Niki Pak Maryadi no. Pak Karyadi kalian Ibu. Kalih Ibu Raminem. Kalian Ibu Raminem. Ayo. Acaranya sunatan? Lho. Lho. Sunate Pak Maryadi mboten. Niki Bukan, pernikahan. Oh, pernikahan. Mbak Yayu kalian Kopda Imam? Mas Kopda Imam. Oh, ada masnya. Iya, Mas Kopda Imam. Oh iya, pastinya didoakan dulu ya Mas Akbar. Semoga, Mbak. Oke, khususnya untuk kedua mempelai, semoga pernikahannya sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cepat diberikan momongan yang soleh lan solehah. Amin. Diparingi rezeki turah berkah babrah melimpah. Dek munggah ning Mekah, amin. Madinah. Yen turah meneh kena nggo tuku le. Lemah. Lemah. Saksa
Wah. Sawah. Karo sapi Perah. Iya. Niki kanca-kanca nggih pun nyicil lho, Mbak. Nyicil napa? Menabung bertanggapan arep rencana nggih tuku lemah kanca-kanca. Wong ngoten, Masya Allah, luar biasa tepuk tangan. Nggih, lemah. Sik to aja tepuk tangan, lemah sak-sak kok Mas Tengguran. Udah saik dar. Loh, sing penting titik-titik lama-lama kan menjadi bukit to, Mas. Jadi banyak. Sedikit. Ora kita nyicil sak sik. Nah, sak pot dadi juga sak hektar. apa-apa. Nggih, luar biasa. Luar biasa. Sapa-sapa yang di live streaming. Oh iya, selamat malam Wilujeng Dalu, fan-nya Asta Brata Syuka. Ayo, fan-nya Mbak Rinvi. Langsung akeh fan-nya Mas Akbar. Boten, kula niku mboten. napa kula niku namung Mbak, namanya Pripun? kerupuk bawang. Loh, artinya? Ya nggih di dalam dunia wayang kula niku tesih belajar ngrumaosi tasih kathah kalepatan dan kekurangan. Oh, lek sampean belajar lah terus wong-wong ki piye, Mas? Duh, maksudnya priye? Maksudnya belajar itu tidak ada hentinya. Oh, Carilah ilmu begitu. walaupun di negeri Cina. Nah, ya ngono ngerti dhewe kok. Sampean suka bahasa Cina? Weh, cekek glegek durung tahu belajar aku, Mbak. Iya, padha lek. Oh, padha. Aja lek. Nek Jepang saged, Mbak. Jepang saged. Nggih. Ning yo gur sithik-sithik. Contohnya, ayo contoh. Duka jare sing penabuh kula niku napa to basa Jepange arigato. Arigato. Arigato artinya? Arigato gozaimasu. Artinya apa? Apa dah? Boy mangono. Itu artinya anu, terima kasih. Terima kasih. Wis. Lek itu Hai. artinya? Hai niku glegeken. Mboten hai niku iya. Oh iya. Ya. Oh, berarti lek di tekoni Tekone hai. sampean tadi sudah makan. Hai. Nah, iya artinya. Ngono jadi sithik-sithik isone. Oh, sithik-sithik. Sithik-sithik. Disapa ayo live streaming. Pastinya diucapkan selamat malam Wilujeng Dalu untuk Kamera. teman-temanku. Kameranya yang mana? Kameranya yang di Sangat banyak sekali, Masya Allah. Ayo. Selamat menonton, selamat bermelean ya. Bermelean. Kita ya. Bermelean. Muga-muga ditungakne sing memonitor nunggone awake dhewe. Nggih, semoga diberikan rezeki yang berkah barokah. Amin. Diberikan kesehatan, panjang umur, diberikan keberkahan. Untuk semuanya yang sudah mendukung Asta Brata Suka. Jajal Mbak, mikir dicekel kabeh siden-siden. Jajal sampeyan Ya. bengok Asta Brata kaya siden-siden sing bengok suka. Ayo. Asta Brata suka. Ayo jajal. Engko bar kabeh nembe dijajal siji-siji. Ayo. Bar poso ki tenagane sak pira. Nah, ngono lho. Biasane kan bar poso ki wis makeme wis normal. Iya. Sehat neh ngono ya, Mas. Jajal coba kaya ngapa. Oke. Mic-nya dipegang sendiri-sendiri. Siap? Siap. Asta Brata suka. Ayo, siji-siji, Pak. Kok kene. Kok kene. Ayo. Asta Brata suka. Apik. Semangat iki, semangat. Kaya kucing gandhi. Iki 9,7. 9,7 7. ya. Apik, luar. Saiki sing kedua ya. Kedua. Asta Brata suka. Oh iki kalem, Mas. Iki versi sing alus. Bu guru. Oh niki Bu Guru. Jeno. Wah layakno alus lembah lembut kaya aku ngono ya, Mas. Betul. Jenengan nggih guru to? Guru. Nggih, guru kan. Mboten guru tenan nggih. Kula to? Nggih guru. Oh, guru. Alhamdulillah. Guroni cah-cah niku. Iya. Sing kono. Angka 3. Ayo. Nomor 3, oke. Semangate coba kaya Asta Brata suka. Oh, iki rada anu, Mas. Iki ngono lek carane montor iki sing rada magreng ngono kae lho. Mak greng wong niki badhe rabi yo an. Oh iki, oh layakno lagi semangat-semangatnya ngono lho, Mas. Semangate wong arep rabi. Ya piro iki nilainya iki umpama anu? Oh lek iki mau urung dinilai, lek iki sing alus 9,8. 9,8 jejere. Iya. Jejere iki rada greng ngono mang 9,5, Mas. Oh iya. Malah sudah ya. Sudah. Iya. Sama seneng sing banter apa sing alus? Iya nonton suasana. Oh nonton suasana. Nomor 4. Nomor 4. Iya. Asta Brata suka. Oh iki demenane sampean nek iki. Ngapa?
Soalnya halus, kalem, sesuai dengan tema hari ini. Tema hari ini apa? Kan minal aizin wal faizin. Oh ngono. Iya, jadi kita harus yang kalem-kalem. Oh berarti itu menyesuaikan tema. Heeh. Iki 9,9. Jejerene. Jejerene. Lah iki ya Bu Guru iki. Iki Bu Guru? Bu Guru semua. Niku nggih pojokan nggih Bu Guru. Bu Guru, Mas? Nggih. Guru napa? BK. Oh, BK. Nggih. Monggo. Astabrata. Suka. Piye? Iki Bu Guru tenan, Mas. Bu Guru tenan. Heeh. Lah- Iki sing biasane ning gone apa jenenge? Pageran ngono kae lho, Mas. Heeh. Lah nek wong piket, guru piket iki wis cocok. Lah iki ya 97. Oh 97. 97. Suarane duso mergo pun anak-anak siji. Wow. Berarti ibarate niku cara gender sangupane saya ombo. Nggih. Wong- Terus terakhir Astabrata. Suka. Lah iki ya jelas 10, Mas. Aku wis dosa renek. kualat. Kualat ora sembuh. Oh, tas minal aizin wal faizin. Lah saiki ngene, Mbak. Pripun? Unjuk kebolehan. Iya. Pancen sampeyan ini membawa kuda itu tidak ada salahnya. Dul. Karena permintaan tuan rumah, gitu. Bapak Paryadi kalian Ibu Raminem pancen sampeyan niku nembang terus engko bablaske irama jaranan. Oh, ngoten. Ayo. Ingkang jaran jenengan? Loh ya saruno. Wong mboten mareng. Masa nggih. dalang kon jaran. Kuda-kudaan aku. Kan iki. dalang Gen Z, Mas. Anu, saiki ana pamundutan iki mau. Pripun? Iramane sing pantes nggo jaranan. Iki ya ana liwung lali janjine. Oh iki gedrukan kabeh iki. Ninggal katresnan. Nggih. Ngaturke Bapak Lasiman uga hadir di lokasi. Ingkang pundi piyantune, Mas? Waduh endi ya mau ya lokasine? Lho sampean dereng kenalan to? Dereng. Anu sik, niki jenengan pilih mana di antara tiga itu? Liwung, Ninggal katresnan mawon nggih. lali janjine atau tiga katresnan? Nggih. Sik, Mbak, Pripun? niki dibawani ning ampun sampean ora apa-apa. Oke. Ampun sampean tak golekne masangan. Oke. Sing ngongkon ngendang sapa? Bawa. Bawa ki ora nganggo kendang. Bawa ki ora nganggo kendang. Ayo bawa. Roman belajar roman iki ngopo to? Ayo. Ayo, Mas. Bawa ki ora nganggo roman. Ayo bawa dikancani Mbak Rinfi. Nah, iki ngopo? Sepoti, Mas. Sepotono to, Mas? Lha cacah anggur ditawani kancane munggah ngaten dispoti saurane eman-eman tanganku ngono kok. Lah niki suara mempunyai suara emas. Masya Allah. Ini namanya siapa? Kenalan, Kepareng kenalan. Asmo. Ayo kanggo mik. Ini. Sesuk congkrah engko. Ora. Nggih. Pripun Mbak Rinfi? Iya. Siapa, Mas? Siapa, Mang? Mbak Rinfi. Oh iya. Namanya siapa? Nama saya rungokne kabeh ya. Iya. Rungokne aja, rungokne. Nama lengkap Mas. Muhammad yo. Ora. Ora ya. Kecrek mbokmu engko. Enggak, nggih. Nama saya Encus ngono tok. Oh, Encus. Ya. Nama lengkap. Nama lengkapnya siapa? Nama lengkap Vincentius Heeh. Aditya Purwo Febianto. Nah kok wangil men to, Mas? Angel aku. Wah layakno encus ngono kae Mang. Oh, ben penak celokane Encus. Oke, berarti kita bersama Mas Encus. Ya. Kenapa tak gandengkan sama ini, Mbak? Kenapa? Ini karena di Nganjuk itu termasuk senior dalam dunia perjalanan. Gak aku. Tuwek wi lho wi. Berarti iki iso ya Mas Gak iso. Kaget. Bawane sembarang, sing penting melok. Ayo. Oke. Nganggo catetan yo ora apa-apa, digandrung tenan lho. Heeh, digandring Mas. Profesionalitas ora usah wedi karo yangmu. Gak ngerti aku saiki pisan. Oh iya. Lek engko mbuh. Repekane wis apa apal? Mek Gak pal gelas ya. Lah iya dibukane apa? Apa Mas? Barang penting pelok. Nyidam sari yo kenek, yen tawang yo kenek, duh wong ayu yo kenek. Ya bebas wis. Gak delok gak apa ya. Ya apa-apa. Mangga. Ya. Sembarang ta. Sembarang. Heeh. Sakniki. Sesuk wis kukut. Oh, sesuk. Saiki. Ya. Ayo.
Pamerno suaramu. Anu ndak lirik ya. Ndak iya. Pangkur ya. Pangkur. Padalang pangkur. Ora apa-apa. Isone kuwi, Pak. Ora apa-apa. Nikar. Heeh. Kocok suruh mroto metu kucingan. Ayo. Mingkar mingkur engu kara Dicekel tangane. Cekel tangane. Ndak ya aku tak nyekel sik ya. Tak nyekel sik ku tak kei. Jangan rumangsaku. Iya. Tak sane sik. Ku nek ilang. Akarono. Akar rono karenan jariku ketititen mardi siwi Dihidupkan suasana panggung di pangkuno. Aduh wes Ora apa-apa, ayo di pangku. kuat gak ya? Kuat. Ya ndak isik to. Anu iso gak iso ya wes. Iso. Sik tak benakne sik. Leh mapak-mapakne. Ya. Los. Wih, iya. Jantra kaya gemiki. Sinawung resmining kidung. Ngono sing wedok niki pacare Cus niki nggih status ternyata lelaki sama saja. Gak apa-apa. Anu kuweram bae sikilku. Ngene penak ngendeki to. Sinukarta mreh ketarta pakartine ngelmu luhur. Mbak Rinvi ditanya itu di atas klip apa? Sing pundi? Mas, Nggih, itu yang di atas klip itu apa? terpal. Ora romantis toh, Mas. Oke. Lintang-lintang panjerine. Sineksen lintang laran sampean. Lintang lan rembulan kang madangi ati isun. Lah lho. Wong Banyuwangi iki. Wangi asli. Omahku ndi ta? Jenengan nek njaluk apa tak turuti, Mbak? Heeh ta, Mas. Sing penting aja njaluk mutune lintang karo rembulan. Wah. Soale bakule gek enek. Rupane kaya takir peluntang iki iso ngono. Ayo terakhir. Heeh. Kang tumrap ayo. Kang tumrap ing tanah Jawa. Bareng ya terakhir ya. Bareng ya. Agama ayo. Agama ageme aji. Sampun nggih sampun. Sik ning kene sik. Iki digedrukne sik engko jaranan. Aku tak sing ngendang ae. Lho. Ku nek kisik kadung tak apale komah ya. Lek apalan pitung dina pitung bengi lho. Coba. Ya ora apa-apa. Oke. Terima kasih ya Mas Encus. Ya, ngono lho carane. Lu ngapalne kuwi 3 dina. Digedruk sik. Gedruk sik engko kedua, heeh. Lagi jaranan. Oh ngono. Ya. Enggak malah lu ngongkon sinden pitu ki. Lah ya ngono lho. 50.000 iki. Jan rumaos kula. Ngobar jenenganku anu, Mbak. Bar jenengan kan nembang gedruk Iya. jaranan nganggo jaran kuwi to. Nggih. Ngobar kuwi ya iso ngene. Oh iya, engko dijajal ya Mas. Cakupun. Oh, kemu wis ngongkon-ngongkon aku saiki aku sing ngongkon. Iya. Oke, semoga Kang Mas. Gedrukne, Cus. Ayo, coba celorot. Yo. Hey. Let's go.
Udah
kanune urung lho, ganungane. Lho ya. Digenepi ngene. Ngombe sih ya, mimik dulu wah luar biasa. Jan tabuhane cah iso pakem. Iya, iya. Ready? Yuk, oke. Sudah ready Mas Cus? Yo. Heeh. Kuwi lho. Kaya ngono. Sok tak tuku aku. Hati-hati, heeh. Wah iki, yo menggoyang tampang. Ayo, apa ya? Wah. Bisa sepel. Tepuk tangannya para penonton. Oh iya. Dasar sing ibut atali. Oh, wis kesana. Tepuk tangan. Sini dulu Mbak Rinwi, enggak apa-apa laren dulu sini. Dipegangi mic. Dan top. Iso jungkir-jungkir ngono piye ya?
Gimana komentarnya teman-teman Aslabrata piye? Nah, yo. Gimana? Itu masa ambekan, Mas. Lah iya no. Aku harus gini boleh gak? Boleh, bebas. Ben kaya mbak-mbak iki aku sungkan lah Iya bebas. Gimana? Komentar kesan. Aku karo ngene oleh gak? Ayo aja kaya ingkung. Nggih. Gimana? Pak ditabui kanca-kanca Aslabrata. Luar biasa. Aku sik pisan mikir lho Mas ditabui enak kaya ngene iki. Lah kae wis pethuk no. Ning penak iki. Penak iki kae luwes luar biasa iki perfect. Wah. Tepuk tangan to. Tepuk tangan bersama yo. Ora rugi nek ngapalne 3 dina mau. Ngoten. Ngendang. Jan luar biasa pun semangat Luar biasa, Masya Mbak Allah. Rinvi sing jaran sinau ukel. Masya Allah, jan iki ukel senterewe Tulungagung asli. Asli nggih. Heeh, tidak ada campuran. Pakeme ngaten iki. Pakemnya begitu. Nah niku dadi posone sing ngendang niku kasil. Oh Masya Allah, luar biasa. Aslabrata luar biasa. Anu istirahat sih, duduk sih. Oke. Tak selingi sinden yang lainnya. Ya, terima kasih ya Mas Akbar. Iya, buah wilo. Lek sangu apa kuwi juaran, ya, pentulan, gandongan. Lah ya, iki yo permintaan kok, permintaan ya. Sok Ibu Kajat antaraning Pak Paryadi Kang sarta Ibu Raminem. Ha ya, diselingi sik, selingi liyane no. Ngono. Sapa? Anu Dik Sinta karo Mbak Pesek. Ya aja meneng bareng. Oke yo. Yuk, sepote-sepote. Monggo dadekke. Yo.